donya kafe ora ngandalke wong tuwa tabungan ora sepiro salumong restu lan donga ngadepi pacokan sing teko dewe bapak cenjaran ngancani nglilir tengah wengi bapak durung bali saya ngerti saya ngerti apa golek rezeki sing halal sing iso berkahi nangis jagat dadi kaya Arjuna rakakean crita susah seneng adepono ger anak bulanan golek apa padang dalan ora terus takutan dadi lanang tenang piye carane ra perlu ngrasake rekasane omah mewah mepet sawah ora butuh penting cukup kadang yo jarangan jani nglilir tengah wengi bapak durung bali saya ngerti saya ngerti apa golek rezeki sing halal sing iso berkahi jagat dadi kaya Arjuna rakakean crita susah seneng adepono yer anakku lanang golek apa padang dalan ora kudu takutan dadi lanang tenang nangis jagat dadi kaya Arjuna rakakean crita susah seneng adepono